diputar lagunya. Ngajak Oko Konco kan. Jaluk ojo Tiffany tresnan pancene tresno iki akeh pacoba arep meko ngendika tresnan iki yen to aku sliramu senadyan donya ora bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah bringkang kuwasa kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji bojoku rasane suwi iki berhiburan. Oke. Mohon istrinya jangan marah. Ini hanya hiburan. Bojomu nanti Kang, bojomu Kang, jangan joget we Kang. Tenriko. Ya. Jogja iki kepiye iki merapat sawerane Mbah Bloneng piye Mbah Bloneng ayo BNJ luar biasa.
tinggal Iya, Kang. diputar ya bos ya.